Semar. Mbah Paduruna kuwi gurune Janaka. Arjuna kuwi minangka murid. Ngerti dhewe. Lamun Janaka kuwi suwita marang Begawan Durna ora mung sedina lan rong dina. Naiwit kuncung nganti gelup. Pulang raing Bapa Durna marang Janaka, migunani itu meraping Arjuna. Kowe ora usah dadak rumangsa dadi pamonging Janaka. Ora usah dadak rumangsa dadi pamonging Arjuna. Sak gedagan iki yen kowe ora cocok karo Janaka, Semar. Janaka ora ditutke ponokawan ora apa-apa. Janaka ora ditutke Semar sak anakane. Ora bakal rumangsa kelangan. Yen pancen kowe ora cocok, yen pancen kowe ora matuk sarta ora gathuk marang Bapa Durna. Kowe sak anakmu kena minggat saka papan kene Semar. Ah nggih, nggih. Eh kula trima, Ndara, kula trima. Ayo. Wis bener Janaka ora di ngonone kuwi wong kere-kere kaya leman arepan. Wong ora duwe kok. Arep mulang muruk karo bendarane, arep nyetir karo bendarane. Inggih. Arjuna, wonten dawuh. Iki ana dalan kamukten, ayo tak kanthi sowan ning negara Purakencana. Kowe mengko bakal entuk derajat pangkat sing ngungguli marang kasatrianmu Janaka. Suwawi Bapa Durna kula dherekaken. Pandhita kang jare wangsit Pindha kembang kuncang kancing langit gelap-gelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katulukir moyak mayik rasah nangis pak rasah metui luwe sing jeneng batur itu naik-naik ke juragan itu biasa nah, sampean dia warna-warna dadak ngelek ke barang. Heh, saniki lara ati. Heh, piye iki? Rasah nangis, Pak. Yo madang yo, Pak. Mungkin iki do ngelike ora nangis kok ngerti-ngerti madang ora. Rasah nggo nangis, nggo santai wae. Ana Ndara Janaka iki sipate ngono kae. Kaya wis ora pangling, Bapak. Lek ngetutke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok mung dikonone kok nangisin aku. Wah, wis rasah diga. Ayo mulih. Nang Karang Kedempel. Wis. Ngopeni sawah, ngopeni Tegal. Nek ora dipanggil karo juragan rasah mara sebagai tanda protes kaum bawah. Iya. Kaya awake dhewe iki ya, Tru. Wis rasah nangis. Ora rasah nangis. Pak. Orang ngono kita, to, marai anak-anak iki bingung nek Bapak kendel ning mripate dheweane loh, buantre kaya tangkis dadal. Gugat ning kayangan aku. Hey.
gugat ya gugat ning anake kok ditinggal ning tengah dalan ngene iki piye? Piye rek mulih kok melu? Melu. Melu. Melu pokoke dhewe karo bapak sebaya mukti sebaya mati. Lha arep mabur piye coba? Ayo anake bapak kok ora duwe kekuatan. Nemeng mabure padake ora iso. Arep mabur cara piye? Aku nenek tak bedol tilo atau terus? Apa? Bedol tilo tak bakar neng arep omah. Genine gedine raja mak, kayune kayu garing, kelo tak tilo tak tumpangke, ketok gosong tak cutek, tilo tak oncek iki, wah kulite wis gosong ae suarane kemletik. Bareng tak cokot tilone iki mempure raja mak jamak. Tak oncek iki klitik. Cokot pur. Oncek iki klitik. Cokot pur. Klitik. Pur. Klitik. Pur. Lho ame wong encek telo kok iso mabur to garengi. Wah, jan iya ya. Ha iki nek ora mlembungke sarung. Rampung-rampung iki. Wes ku anggriya nangin banter tak biak sarungku mesti kan. Aku Kisra iki. Wis. Iya, ya padake ra duwe kekuatan. Nguyuh. Uyuhe tak denke ra banter lenyangga. Ben, nek entek ra perkara mburi. Tik pur. Tik pur. Nanggri angin entek aku iso tiba kelingkaran cilaka iki. Waduh. Waduh. Kentekan iki. Wah, cilaka iki. Wah, terus diwangi terus. Merenosmu bang wangaruno katinetraning
uga rapuh sabtaning ngukila ring kanikara saketer kene donga engkong ler bobo sing bene banto apa tokeng ayam mono oh Semar ulun wis muninga apa kang dadi katinira dene sira sawanana ing ngundaran Dirbawana Nayantaka. Dapukan kula enten jagat niku tukang momong. Lah kok emane kula niki malah dipaido karo sing kula omong. Semar. Pancen jagat lagi nampa pacoban. Ora tentrem ing jagat raya mergo nderbalaning angkara murka ingkang tuwuh menyang endi papan wekasan ingkang becik dadi ala. Ing wis bener dadi luput, ingkang jejeg dadi bengkong. Ora ngomongake marang para Pandhawa. Nanging kabeh para satriya-satriya ngambek utama padha mangro tingal. Nanging kita aja kuwatir Semar. Panjenengan iki dadi pancatan panggasah pangungkaling jiwa Semar Badranaya minangka dadi pamomong kudu bisa gawe srana tentreming jagat sawigung. Namung sak kula niku iso dadi pamomong ing jagat tentreming jagat sawigung pancen niku kudu mengkono Semar. Lah sranane kita ora wujud Nayantaka nanging ngerti yo bakal ulun sarine wujud Nalindra. Ratu, iya pancen mengkono Badranaya. Semar koten prayatna. Tetioni kondo yoni, Trisunyo Purnomo sasi, kilar-kilar neng tengah latar, Derek Omarang ulun ulun dandani wujud Nalindra Semar Badranaya. Kita wis wujud Nalindra. Waktu dina iki kita aja nganggo jeneng Semar. Nanging ulun paringi tetenger. Inggih, ulun kemaringipun badhe paring nami kula menapa. Jagat Neksenana kita bakal ulun paringi tetenger Prabu Surya Dadari. Ya Prabu Badrakusuma. Ya Prabu Handipaningrat. Wah, jan. Bareng dadi ratu terus jenenge Surya Kencana. Wah, ngawur. Surya Kencana ki lestari. Anu, Surya Dadari. Wah. Lah terus anak-anak pripun, Bu Ulun?
kita dadi punggawane Semar Badranaya ya Prabu Surya Dadari. Wujudipun pun kangge mekaten ora ulun dandani katelune nderek ulun. Mangga kula dherekaken monggo. Saking senengku entuk sandangan apa aku terus. Nolo gareng kita nganggo jeneng Pandu Bergolo. Pangkat kula pati ing Prabu Surya Dadari. Petruk nganggo jeneng Prabu Bel Kedhuel Beh. Patih njaba Prabu Surya Dadari. Bagong kita ulun paringi pangkat dukuh. Waduh. Liyane do pantun kok kula dukuh. Kita senopati perang. Nah, cocok. Nganggo tetenger Brahma Kumbara. Wis sandiwara kuno banget iki. Ora mutu ditokke jagran saiki samutu ora to. Sangaji. Lah iki ora ono. Ora ono sing ngerti meneh, Gong. Kita nganggo jeneng Prabu utawa Senopati Bawarsari. Asik. Surya Dadari wonten ping ndonga dawuh kulun mesanggrao ana ing sak celaking negara Pura Kencana ngenten ana yen ana priyayi ingkang nyuwun tulung kelawan jeneng kita supaya nyirnakake ratu kembar ing dadi bibiting angkara murka kita kudu saguh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh,
Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramani kang kumitrane ngasto Gatot Kaca wonten timbalan Antarjo wonten timbalan Antasena piye Pak Di Anjen kepara nyata yen to wong tuamu Pandhawa wis lunga saka negara Ngamarta dhi kasinggihan mekaten malah sedaya putra sami jejagi wonten negari Ngamarta sampun ngantos wonten dom sumurping banyu sarta wonten perkawis ing marujul saking Selo Selaning Garu Prabu iya pancen kuwi kewajibaning para putra negara Ngamarta dhi kasinggihan mekaten nanging ora bisa tak nalar nganggo narsing ganep ku sebabe apa to nganti padha ninggalake negara Ngamarta kuwi apa kira-kira anak-anak ki ora ana sing padha napa pitungkas sing wong tuamu nadani ing putra mringgondani boten nampi walengipun Kanjeng Rama Pandhawa nadyan kula ki boten nampi panganjenipun Kanjeng Rama-rama pundhen Pandhawa wa Prabu aku ya ora entuk apa-apa Pak mula nek Pak D keparang rawuh neng kene iki paribasan dadi damar pepadang tumraping para putra Pandhawa malah yen perlu Pak D tak pasrahi perkara ketemune Pandhawa ya saka Pak D ora ya saka Pak D Ndurwati Kresna sinayeng manggulung mintonaken mintonaken tiwi kramani ro kang kumitrane ngasta Antasena piye kowe krasa ana bumine obah apa ora sik aku ki nek obah ora tau krasa obah ora tau tak wong edan kowe. Jak omong-omong tuwa kok mendonang-mendonong. Mbune tekan kene. Dimas Antasena ki bojo kaya ngono. Apa tenge loro ya padha ora. Ana apa Pak Dik? Eh lah, Gatotkaca Antarja Antasena semingkira, semingkira saka kene. Mula kok kaya ana lindu jebul ana buta gedene semene iki sapa? Aku Dewa Amral. Dewa Amral. Iya. Iki sapa? Nata Ndarawati. Ayo semingki raja ganggu gawe lakuku aku arep mlebu kedaton Ngamarta. Yen Ngamarta tok leboni mesti bubrah slangkah ora karo-karuan. Mula aja pisan-pisan kowe wani mlebu negara Ngamarta. Aku tak mlebu Ngamarta. Aku sing ora entuk. Lho, apa kowe wani karo aku? Sing nawedeni apamu? Wah, ora minggat klethak-klethak ya. Kok sik, aku tak kembar karo kowe. Iso gedhe kowe. Iso wae rumangsamu sing iso gedhe mung kowe po. Aku ki aja kok dadak ditumuk dispanteng kowe gedhe dhewe. Wola isih sehat pengestumu isih. Nek kowe ra dadak di werna-werna ta. Wah. Malah padha karo aku ayo. Wis padha kowe apa aku sing tekaning pati agak-agak limpah muak klethak-klethak kowe ah
buta kalih. Para rawuh kula aturi mbayangke piyambak-piyambak. Awit menawi dipun perangaken saestu kula mboten kiyat. Campo bituto maluk bindo wolopati. Datanan keng ngunggul, datanan lingkeng kawo kasoran. Mulat sang iwangkani koputro. Leren ger, leren ojo kaya ngono ger. Punta Dewa Kresna aja kaya ngono lho. Do dadi buta gedhe-gedhe iki ala. Kowe iki do ngopo wis caene wis ora ana wong delok kok dadana. Ayo dadi doracut. Doracut, Ger. Dirucat. Dirucat kamurkane Punta Dewa Kresna. Aja padha kaya ngono ya, Ger. Inggih, pukulan kula nyuwun mangapunten. Inggih, pukulan kula nyuwun mangapunten. Cerah dadi ngopo? Yen kita arep gawe tentreming jagat sawigung, Puntadewa tetepno olehmu dadi nalindra ya, Ger. Aja mangro, aja banjur kowe mbentoyong penggalih kita. Terus kepengin mati kuwi dalan ora prayoga. Apa yen kabehmu ditinggal mati terus rampung? Mboyak. Jagat kaya geger kepareng maduka pukulun ana lak lendra babar jagat anyar arane Prabu Surya Ndadari kuwi ing kejibah nentremke jagat mapane sanggrahana ngereng-erenging negara ing Purakencana paranana suwun nyuwun bantuaning Sang Prabu Surya Ndadari kira nyirnake ratu kembar Purakencana ngger. Ini Senopati kok yang dindi salto kok ramen kita dikdaya ya ini ya wis lara ini bokongku terus ayo gantep terus kok Pandu bergula bel geduel beh karo bawor sari wonten tiba yang ada Sang Prabu Surya Ndadari ini baik dateng nyapti pun kematian pun Pandu bergula wonten dawu sinuwun wonten timbalan yang ada sinuwun ini baik dateng Senopati panjenengan nalindra ing awangga. Lho. Jenengku mau sapa ta, Tru? Bawor Sari. Mbok Karno. Karno-Warno. Karno ki ra Senopati Ngastina kok ora. Senopati Bawor Sari. Wis watara nggone mapan Sanggrah. Ana ing tepi swiringe negara ing Purakencana. Mriki. Lajeng kepareng Paduka Sinuhun Prabu Surya Ndadari. Kepareng kula cumadong dawuh.
dawuh panjenengane Wang Pikul lan padha nang kinan ngenteni yen to ana priyayi ingkang rawuh ana ing papan kene. Nedya nyuwun sak biyantu kelawan aku bakal ndak tulungi nok-non mbok menawi mboten dangu malih. Mboten ngantos telung kedheping paningal. Nalin dulu menikah badhe rawuh sinuwun. Iya, pancen mengkono. Pandu berkulo. Nggih, ngestakaken dawuh. Padha pindah ning pepungkuranku sajae wis arep padha tekan kene. Lho niki ngestakaken dawuh sinuwun. Sinten ditepungake wae Ratu Kliang kabur kanginan aranku Prabu Surya Ndadari Patih Pandu Bergula Patih Jobo Patih Prabel Gedwil Beh ingeng wingking Adi silih tonga ngawur iki ngawur apa ngawur mangkel aku suwe-suwe kene kuwi rasa melu wae mau kandhane jenenge iki nali e Bawur Sari Bawur Sari kane di situ tuh kan barang orang Senopati Prawira Ngayuda sudah biang samara-wara sekti kalintang dayaning perang tinata mendat jinara menter dan utang rawani bayar padha wae ora Prabu Surya Ndadari iya sinuwun sampeyan sapa Nalin Drondorwati Prabu Kresna iki kadang kanom Yayi Prabu Puntadewa. Sinuwun. Kabeh kadang-kadang kodho kepilut tembung manis Nalindring Pura Kencana Prabu Dewanta Golan Prabu Dewasara. Monggo Nalindra mau digdaya sekti kalintang jayaning perang. Aku namung sasmit aning dewa yen to kudu nyuwun sabiyantuning Sanata Prabu Surya Ndadari. Kira-kira Sanata gelem kerso nglabuhi karo aku apa ora? Bel gedhel be. Wonten dawuh. Maju mrene ngestaken dawuh sinipun. Ndak paringi nawala. Nawala penantang aturna marang Prabu Dewantaga lan Prabu Dewasara. Kinen adu arep karo Nalindra Prabu Surya Ndadari sameniko mangkat saiki nyuwun pamit tambang pangestu. Mangga anggro sesumbar lindu bumi kuncing kwaludhuk guntur ketop lumembak penyukang kumambang kong
Yayi Dewasoro. Kakang Dewanto kowe piye? Wis akeh para raja nerpati, para pandhita wiku winasis. Sewa sugata lan ewoning para kawula ing padha keblinger nalare. Wis bisa dienggokake panembah. Wekasan jagat geger nungsang puyang. Numbuk pentus kabeh padha ngguku karepe dhewe. Ora bisa dibenakake. Marem rasaning pun kakang, aja kendhat nggone tansah nginggokake panembahing para kawula sarta nandur watak angkara Budi Candala ning atining para kawula Kakang Dewantaka. Ya Yayi Dewasoro. Soe. Nuwun sewu. Awon-awon tanpa warni kula patih. Padhi sapa? Narindra Kliyang Kabur Kanginan. Prabu Surya Dadari. Menika sinuwun Prabu Dewantaka dasar para nyata. Nampi nawula saking pundhen kula sanata Prabu Surya Dadari. Kula aturi nampi lan semoga ngenipun murbolan wasisa. Kang samar pamoring sukma sinupaya. Binayu ing asepi sumimpen telenging kalbu om. Wah setan alas ora ngilo karo kitoke Surya Dadari ming penalindra Kliyang Kabur Kanginan nantang karo Prabu Dewantaka Yayi Dewasoro ketkret rampit prungkat kimpul gajah telar. Boy, wong kok jempalitan kaya munyuk. Takon karo aku senopati. Senopati ning Prabu Surya Dadari, senopati perang. Wah. Senopati perang. Sopo jenengmu? Duh. Jenengku mau sapa ta? Wah, jan goblok banget. Bawur Sari. Senopati pilih tanding boboteng yudha. Tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung. Sapa kowe Prabu Kasijo? Lho. Leru meneh to. Sapa truk Bawor Sari? Oh, Bawor Sari jan wis. Bawor Sari are ngopo? Ratu kembar mati dening aku. Wis sing mati dening aku. Wah. Bato, ayo. Woi, waduh. Minggat gong, ya. Wadya balaku punggawaku padha ndelik wedi karo nalindra kembar kaya kerubutan Surya Dadari legane matiku.
Sinandak mestakaning dening Sang Surya ndadari. Nalika semanten, datan saged nglawak Sanata Prabu Dewasara. Den jambak rambuté den seret. Ora mulat Sang Prabu Dewantaga. Dilingking rai sampun kapikuting mungsuh. Sinandak mestakane dening Sanata Prabu Surya Dadari. Nalika semanten mestaka den du kaliyan ingkang raka pecah punang mestaka babar sedaning wujud nenggih Sang Togok lan Sang Bilung Sarawita. Prabu Surya Dadari babar sedaning wujud nenggih Kelurah Semar Badranaya den mongi wang pikulun padha wenang. Kok wer larak duwer to togok ngono kok mar ku ra sembrono ngapa aku jane ora matuk ya ora cocok aning dadi batur suwe-suwe didandani ratu. Eh sapa sing dandani? Bedhari Durga kon dadi ratu nang Pulo Kencana kon ngingerke blating para kawula supaya jagat iki kobong dening watak Angkara Budi Candala. Eh do mulih. Do mulih. Durga tak golekane, ha.